Lah mendung kecung ideng lho. Lah kok ora wis kijen masalah. Kayak niki wayahe bayar PKH, diwul kurung garing. Kayak ngene iki umpama aku nggak bayar neh, apa jadi cowok terus koncone ngene iki. Pol-pole sing tukang nyecret ya wong kuwi wae. Masane Paisa, Rumini, Tukiem, Juwaria, ya gurmo wong kuwi wae sing tukang nyecret. Halah, ora tak pikir wong-wong model ngono kuwi. Ngelu ndase. Aku mang kok wegel karo Mbak Narsi itu. Lah wong ning balai desa lho, jak salaman kok tangane ngene-ngene, kiting-kiting ngene iki abang bayi. Bahasa tak takoni, lah omonge kok bar balesi komen iki lho. Yo, kayak komen iki badokan apa neh komen iki. Ya paling wong padha dolanan Facebook ngono kuwi lho. Lah aku lho sak tuweke semene sak jeke ngene iki lho, enggak tahu dolanan Facebook. Elek-elek ngene iki lho aku mbiyen sinden tayub. Mugakno aku guweting setengah urip karo ndemen iki lho. Lah aku sinden tayub lho. Lah kok dipadakne karo genggek iki. Jeneram. Ndak apik lho Mbok De. Isuk-isuk kok wis ngrasani wong. Marai rezekine seret. Ora usah melok urusane wong tuwek kowe, Kem. Kae diulih di PP gian, kita nggo bayar PKH. Melok ae wong tuwek ngomong. Wis tuwek kok nggak iso marahi sing apik. Dolan ngene gomblo lah. Belajar ngokok.